Hai guys, sebelum kalian tonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah video ini sampai jadi abu-abu. Dan jangan lupa klik loncengnya, agar ketika ada video baru, kalian tidak ketinggalan. Terima kasih. Dolan ning kene lho, Yang. Kae apa, Yang? Oh, kae to. Kuwi jenenge los mbako. Kuwi dienggo mlepe mbako, sedurunge dadi rokok, dipepe ning kono sik. Sembako. Oke, Yang. Kimbian to Yang, iki wis ana ke jaman londo. Oh, ada Yang. Oh, aku ngerti diandani mbahku. Jarine wis ana ke jaman londo. Mbahku mbiyen ya kerjane ning kene iki, pas enom. Ya mepe-mepe ning ngene iki dicandal-candal ning ngene iki. Saiki carane ya wis padha. Mung betheke tadi dhisik. Ya kena sepi lah. Sopo sih main nggoni gini ya? Berarti kena angker ya? Ya yang diomongi angker ya. Kabeh nggon ono setane sih. Termasuk kene barang kene. Ini. Wis to, tenang to sayangku. Ki kan ono aku gitu loh. Aku ki wonge kendel gitu. Kurasakan bahagia saat jumpa dirinya. Kurasakan
apakah ku cinta padamu.